terhalang oleh dinding. Anu tawani sate sih, satim tawani sih. Sate. Bokir. Ora ojo. Bokir. Ojo. Ayo. Bokir yuk, bokir. Bokir. Ojo. Apa ya wis dinesti Dika Rama marang Randudali Derandalia Pamujiku muga bisa bagya mono Jalan ke depan Makasih Pak, kita goyang lagi. Edisi yang malam. Jebul kok ya mung samene. Prasetyamu tanono nyatane. Pak Kancil. Janji setia. Dokumentasi Pak Kancil. Kowe teko pedhot katresnanku Mas Tuki. Mas Tuki. Tuki no. Mamas Tuki. Ya. Pak Di Tukino. Bersiap ya. Ojo ayo Pak De. Mamas. Oh Mamas. Dedek. Dedek Tukino ayo sini. Sini Dedek. Heeh. Cek ndang rene lho. Bingin mula aku Yes. Lu nangis malahan, ojo nangis sedih ah. Jangan sedih sayang. Semangat. Mane joget. Mama, kene mama. Iya. Ayo ben nonton. Jalan kangkung Kebayoran Lama.
Yo Makni. harap maklum pun sepuh. Ojo ngisin-ngisin ke aku Makni kene ngantek melorot-melorot sampai bawah kok gak melu lo. Ayah, Ah, ayah nyawer. Ya. Ayah Ahmadi dari Arab Saudi. Ayah Ahmadi. Ahmadi 100.000 100.000 saja. Ya gimana? Neng apa seliramu tege? Lagune sapa to iki? Didik Gina. Gina Wibowo nyok. Neng apa sliramu tega? Tinggal aku. Tinggal aku kaya tanpa dosa. Atiku karena Gustiku. Gustiku yo Saka. aku iya iya Ora. Ora. Gerakan berikut. Senam manula ya. Iya. Aduh. Iya. Wong ayu sing tak tresnani cepet lepas. Putar dulu Pak No. Mung tak impi-impi. Pinggulnya Iki Nathan, diputer. sini sama Akung. Pinggulnya diputar Pak No. Disolati. Wong seliramu. Wong sliramu. Aku ning ati. Latihan sepisan jepit lepas. Jepit lepas. Jepit lepas. Rasa tresno. Jepit lepas. Jepit lepas. Jepit. Rino wangi ngantu sok kapan beriku. Iya, ada mana? Sliramu sing tak tresno. Garwane wong liya. Lanjut. Mama pinter mama. Aku wis kebacut tresno. Nanging atiku digawe lara. Halo. Hai. Piye Pak? Dik, Riz. No? Pas goyangan nu ta. Neng apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa Gustiku. Mas Dugiono. Sesek klebu sedeng, sesek klebu sedeng, penak radik. Kok jeru Pak No? Apa kabeh lelakonku kowe tega nglarani hatiku urip tansah kaya ngene sesandingan
rangge siang eleram. Rasidi kah? Lho, bom-bom karo nyambi to. Ya, nyambi ngesloti ya Allah. Insap bom. Insap. Insap, Sawahmu Bom. cedol lho, Bom. Lilo aku Lila kale. Mbak ya eleng. Monggo Kong joget malih monggo. Ayo gue. Ayo ayo kong. Ampun sare to kong. Kok mah sare lho. Yang ngerti jempolnya joget. Kersane sehat, biar sehat. Asik. Mlebu sedeng, sesek mlebu sedeng. Penak Masukin Dik. Pak Wadino. Adik. Opo kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku urip tansah kaya ngene sesandingan wis ra ana gunane kowe ketinggo ngono Dik. Hatiku tansah langsung nangis sasan saben dina tak tresnani tak kondeli wadino ning nyatane aku mbok apusi. Nangis atiku nangis nelongso yen kelingan tresnaku digawe lara nangis atiku nangis keseksa ninggal aku nyebotke marang wong liya Dik Sujiati, maaf ya, aku jilemikmu. Bateraiku entek. Dek Yanto, Om Heru. Cim-cim sik. Lilo aku kudu lilo kowe dirapet waliya nakren uripmu wis Mbak ya eleng. eling atiku kesiksa. Bosku, kagun lagu mboten? Mboten. Nggih, siap. Sampun nggih Pak Wagine. Ya Dik to. Memanikmu dados Bayi.
jogete mriki. Mbak Denuri, Bu Denuri. Iya. Kowe gayamu eran tenan. Gue star iki aku lho. Aku ora telat kowe kok iso telat tukang saron sitokke. Dek ora telat kuwi. Terus pepetan. Pepetan. Coba tekan sore, Dok. Oke. Oh. Dia gue star yang sebenarnya, Pak No. Jalan Topan Sajuli. Topan siapa? Golek Ibu Denuri yuk. Bu Denuri. Bu Denuri ki nyidam sari Jambu Alas. Iya, Bu Denuri di manakah gerangan Bude? Bu Denuri di mana Bu Denuri? Bu Denuri. Loh, gak ono lho Pak No. Ya Allah, ya Allah. Mana Bude? Bu Di rumah. Denuri. Pak Denuri. Lho, ndek ngisor jarane Pak No. Sholat duha, Masya Allah. Pade, gendang tindak mriki. Nyumbang lagu Mbak Atun Waria Idaman, oke? Pria idaman. Iki pepo wae to, Dik? Pria idaman kok ya Waria Idaman. Oh. Juga Bu Hajah Kani. Surat. Lagune Surat Cerai wis boleh medeni iki, Pak. Medeni lagune iki, Masya Allah. Aku Nggih. Bu Hajah. Ibu Hajah yang mana Ibu Hajah? Oh, Ibu Hajah.
Iya. Kandi nggih. Oh, Kani, nggih. buajah kani. Kani apa kandi to, Dik? Gak buajah kani. Kani. Nah. Nalika nira ing dali. Iki muridnya Pak Eko kayak ngene ta ora mudeng ngono TV ya, Jan. Muridmu iki. Alah. Yuk. Nalikane Budi Nuri. lam-laman sira. Budi lho, Dek. Budi Nuri. Pakde pundi Pakde? Pakde Nuri. Nen Pakde, Dik. Aduh banget tok, Dik. Upama ayo. Pakde Nuri. Dekat ya. Joget gue. Buat semuanya, ayo bagus semuanya. Semuanya sini ayo. Kerasa rasane indriya dapur masuk dapur Sudah rasa jagat raya kali ngono Bukit lan samudra. Pakde Nuri. Oke siap. Norailan bemanise. Aduh jambu alas, Dik. Nanti salah masih. Bablas ke jambu alas. Pak D, pun kulot parani tindak meriki lho gek pripun. Pak D ki perhatian, jarane budene lagi njupuk duit. Siap. Nggih jambu alas. Lam-lamen jambu alas bukan Mas Nur. Bude berkah nggih. Pak D nyanyi mboten? Joget mriko nggih. Siap. Kelingan manis seseme. Terus kelingan Mas Nur, Dik. Ramah gemuyune. Tresno lan asih kasih sayange. Karep atiku pati kelakon dadi bojone. Ayo Mas Nur. Durung jare. Yuk. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Ayo, Bude. Budi Nuri tresno lan rasane ati. Yen lakon ra lakon melu
wis duwe Nyanyi lho, bojo. Mas. Tak jenuri. Gula ada semut turung rondo aja diawur. Makasih sayang. Pasukan dapur. Sumpah ning batin yen nabis dadi kawin tekad ning ati ora bakal Pasukan dapur. Kita joget di sini ya, Dek ya. joget dulu sumpah wis janji sehidup semati seneng langsung Pasukan tim dapur ya. Jambu alase manis rasane. Nadyan tilas tak anteni randane. Bu, dapur aku pesen nganu sambel bawang, tah aku tak jupuk. Dek, Wes pesen sambal bawang. aku pesen sambel bawang Ibu. Sambel mentah tak jupuk. Gue madang. Nuwun Bude, balik ayo balik. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Dek arep sing ora, Dek. Terus Mas ayo dong. Delongso rasane ngati. Terus. Apa terus masih kon aku melu duweni. Jelas nada. Monggo Bosku. Monggo Ibu.
Asik-asik sampai bawah Pak D. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai glosor. Sampai glosor. Tawang manuk kutane gunung lawu ketekan pari soto dina minggu muda-mudi asesonco balik kembang ngambang tekane rujukan dewu jejeria kang Podo lumaku jamil cinaku karo mesem guyu kepeng tawang mangu indah. Aja katur sudah jadi tahu. Sehat-sehat Masku. Nalika ing wayah sore gawak-gawak mong katon neseme amung tansah gawe-gawe angleledho mung ngatoni wae seliramu wis ora ana duh wong ayu tega ninggal lunga mbok eling biyen prasetyo sinak-senak ilin ning kali oyo saben aku nunggu mengarep tekamu ku bericik ing banyu kali tak anteni kekasih ngati. Bismillahirrahmanirrahim. Gejruk bumi dek dodo ben cair. Ben cair gejruk bumi. Neng pinggiring kali oyo duh wong ayu tega ninggal lunga muga-muga enggal bali tak anteni neng pinggiring kali Dewi Dedek Damar Panji.
Sri Winarti, Dedek Damar, semangatnya Om Gin, Dedek Damar Panji, Mbak Emiko sehat-sehat ye. Urung Dek, urung. Kok stasiun Tugu to Dek? Oh bablas stasiun Tugu ya. Neng pinggiring kali oyo, dowong ayu. Pati, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Pak Camat. Dereng sami rawuh Pak Wagino. Oh dereng. Nggih, mangke Niki jam 3. Dari anggota dewan nggih dereng rawuh. Dereng. Bapak Gubernur mangke juga rawuh. Oh terus Kepala Dinas Perhubungan? Oh rawuh. Kepala Dinas Perhutanan? Rawuh. Stasiun Tugu kang dadi saksi kang bisu. Muga-muga seliramu eling aku kapan konturmu tak tunggu. Jelas nada lo iki pati-pati yo. Hey yo, hey yo, hey yo, hey yo. Keluarga besar Pati monggo. Raja saking Mbak Sarjono. Anak cucu Masuk Pak Wagino. Ing wengi kuwi nalikane aku bisa ketemu tak ungkapake sliramu pamit aku juga Arda. pamitmu lunga ning gunungmu nek jebet apa Pak Wagino Sepiting ati nalikane ing wengi kuwi
iloh ing pipi suci ati kapan bali goyang di arga. Heeh, nek ngene goyang di arga. Pek. Nek ngene. Heeh. Nek sing ngene nggih? Ngono ya. Stasiun muka-muka seliramu eling aku kapan konturmu tak tunggu
Ini belum panas Pak No. Mas Soleh sambut jadi Damar Panji. Manjing jroning jiwa raga. Lah kudune iki gong ji, lah kowe gong 10.
Lah makan aku mau gogong dhewe yo sik. Lah gongmu loro. Ora aku sih. Kegedean gongmu. Dadi salah gong kudune tiba gong papat ning mbok tibane gong 12. Makane gongmu tinggalen. Lah ya gur cilik-cilik jano makno. Sak tutup gelas ya. Asmara rum ing puspita gawang-gawang jroning netra tuwa kang tak sangka sun pepele tumekeng pralaya saya ranui rom ayu sing tak tresnani temete sing mas potan padha yo nglumpro Mama Mela pelampiasan sigar. Wes. Lah ya kuwi Pak. Sadis lagune. Lagune Loro Ati kok. Iki Loro Ati ya. Asmara rum ing puspita gawang-gawang jroning netra cuwa kang tak sangka sun pepeleng tumekeng pralaya Terima kasih Bu Daumi. Ayo. Kater Mas Reza ugi Mas Setyono. Praji Mantoro Indonesia. Keluarga besar Putih Dek. Wonogiri. Sukses. Sisih Kidul. Yuk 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 yuk. Sing gedhe pangapuramu Nimas bepujanku jajantong hati
bocah telu kuwi opo tenan sida dadi cah telu tak ganti dikopo kemati Nol Dalem. iki mau semaringen Pak Marno Nggih. Ibu kan dereng Oh nggih. Ibu pripun Ibu dilanjut melih napa mboten Ibu? Niki nyuwun sewu nyuwun bocoranipun menawi Pak Marno niku biasane Wonogiri kan bakso dan lain menawi Pak Marno nyuwun sewu di bidang napa Bapak nyuwun sewu? Oh nggih. Pripun Mas? Bikak warung pokoknya segala macam sih Pak nggih. Mudah-mudahan tambah berkah barokah. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Wong piantun Wonogiri iki nyah-nyah kok Pak. Nek kowe kok ora. Eh? Liyane iki nyah-nyah sing ora kowe tok Dik. Lah mbok sumpah. Apa ya Dik? Mentak. Mendah boyo lho no. Boyok kowe boyokan Dik ya Allah mari. Mendah boyo itu sinten urip lan atiku mesti kadung mulya jor lair putri Solestyo terus bisa nyuwara iko kadung srata Dik Mino. ayo Pak No Sampai bawah Dik. Sampai Pak bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sesak rebusan enak. sesak lebu sedeng Enak. Pegel ngadeg dhewe. Sing gedhe ngapuramu Mas bebujanku jejatong hatiku akange na sambungku mung wajitamu ngrubet dosaremu kelawan garwamu kamas gerak berarti saking murih lastarine hati lan ono ingkang keruwe nyomong akibate aku mung sampai bawah iki depan alalala yeli yalalalala bocah telu iki ayo meneh oke iki omo tenan sida dadi candal tak ganti dikopo kemati aku sing bakul jamu bapake kok sing kuat ya. Pak Aku Ek sing bakul senadyan jamu. sepuh Deno jangan salah. Lah nek kowe yo walaupun bakul jamu kowe kan kakean, Kakean apa? akan lari. Lari pagi, lari Loh, malam. itu kudu tuh Pak No. Sisi kile kula pun anu lho Pak keju lho Pak. Eh? Jenengan mboten Pak. Oh ya. Mendah. Mendah apa? Mendah boyo no. Mendah boyo. Itu situ urip lan atiku mesti saking mulya jor lair putri Solestyo terus bisa nyuwara iko kadung srata
seragenan maneh. Seragen lo iki sesek mlebu sedeng sesek mlebu sedeng asodek kusuman ning ati sliramu sing tak anti-anti coba minul nanging kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit pemburine no